ora gagas ora ngraita. Kalamun sejatine kabeh ucapane Semar mau padha dititeni. Ing kene ana kang celathu. Pambukane Semar kalamun arep ngucap utawa arep celathu kuwi kok mawa tembung lae mbregegek ugeg-ugeg mel-mel sadulita. Tembung iki mawa karep ya karepe Semar iku ngene. Nanging sadurunge tak wedharake sira kabeh aja padha kleru panampa marga paham iki ora ana sesambungane karo sapa-sapa uga ora gepok senggol marang agamaning liyan. Lae iki kunci marang uripe Semar, ya rasane Semar, ya pribadine Semar, ya jatine urip kang tak arani urip tetunggalan. Uga kasebut manunggaling kawula lan Gusti. Lae kuwi saka tembung la ilaha illallah Muhammad nur cahyaning Allah. Dene kang kasebut Muhammad ing kene iku dudu Muhammad blegering wujud utawa blegering manungsa. Nanging Muhammad nur utawa cahya utawa sorot. Manunggaling telu-teluning atunggal mau kasebut Tritunggal ya jatining Nur Muhammad. Dene tembung Allah iki ing kene dudu Gusti kang nyipta jagat iku dudu ning Allah kuwi sejatine uripe manungsa kabeh iki. Krana kang nyebut mau ya manungsa, lungguhing ya kang nyebut ya kang disebut. Awit kang nyipta sen isining jagat iki ora duweni jeneng, dene ana sebutan begono lan begini kuwi gumantung nggone padha ngarani. Malah luwih nglegena lan luwih cetha kalamun kasebut Kang Mahataya utawa Kang Maha Suwung. Sejatine ana ning suwung, katone suwung ning isi. Sejatine isi ning kothong, katone kothong ning kebak. Kahanane tan bisa kinaya ngapa. Ora mapan, ora dunung, ora jaman, ora makam. Dudu lanang, ora wadon, ora warna, ora rupa. Adoh tan wewangenan cedhak datan sesenggulan. Ya kuwi dununging ilmu panunggal. Uga ana sing ngarani ilmu tauhid. Dene mbregegek kuwi tegese wujud, ugeg-ugeg kuwi okah, mel kuwi mangan, sadulit kuwi sethithik, ta kuwi tinata lan ditata. Kuwi mengku karep jejering wong urip butuh nyandang lan butuh mangan kuwi kudu obah. Ora ketang sethithik kudu mbudidaya nyambut gawe sakuwasane, anut marang kebisane lan anut marang kadewasane. Awit urip kuwi butuh nyukupi sandang pangan rina lan wengine. Nyambut gawe kanthi ditata lan kanthi tinata, aja nganti gawe kapitunane marang wong liya. Aja ngrebut, aja ngesuk-suk jatahe wong liya. Kuwi tegese sebutan lae.